Gunung Kelir aling-alingane wong awayang. Plencongnge surya lawan candra, dalange dalang jati wayange sukma waseso, sukma waseso ketepok bumi pertiwi, kedok keparat krentegeng budi, cipta rasa lan karsa nggone wisan sadurunge lakas. Yaiku sang tanparaning dumadi Semarnoro garing Petruk lan Bagong angamping-amping dumateng lampahing Sang Yama Widura angungkap malik dadi wahana goro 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 hanggung kegirisi arek bumi lesos apra kempo ya lindutan ono pedot ndang pecah bungkuse ndang gotra menungso lan jalma ya caya Gusti ndang kalair jepeng bungkus Kartika tibeng kesma swarane jo ma lo oh kang garing iya kilat tatit magenturan para dase kumuruh ngupati urip kaprajan goro-goro Dup Bye.
serampat kang gareng dadi wayang wong. Siap. Go go go. Pur Taraman Kamar Loto Weya Salam Kanjeng Sultan. Miwah Kakang juru mateni. Juru mertani. Juru mertani. Wonten ten balang untung adawu timbali ku kaman juru mertani. Mbok aja muka. Eh ketoprak kuno iki ngono kuwi. Ora ning ora dimut ngono kuwi. Wit niku. Lah mek bathok asu-asono ning bengi iki. Ya ra ayamene ya sik metu asu kowe piye? Kan nglakoni. Piye? Para among tani kang padha ngolah marang pasiden pawartane piye? Para kawula among tani sae. Ingkang apa to kuwi? Lho. Ingkang apa to kuwi?
Iki mare ketoprak ora payu ya ngene iki lho. Mulane aku terima ora ketoprak. Mlekang plekethuk ngono kuwi. Iki tenanan lho, tenanan lho. Iki Mas Endus kepengin ngetoprak lho ayo. Iye istunipun wonten dawuh antika dalem Kanjeng Sultan, sedaya para mung tani tansah guyub rukum tentrem. Iya, Kakak. Kon. Apa padha becik, Kakang? Ih, padha becik. Ora padha karo. Pengestu penjenengan tiang tani tase ajek dados tiang tani dereng dados undi-undi. Wih. Panggen kula, panggenan kula petani mboten wonten ingkang majeng. Mundur kabeh. Saniki wonten nandur kula ya mundur, mlandur. Saniki wonten mesin ingkang namanipun translator. Hah? Ingkang maju. Oh. Translator meniku mubeng rodanipun, untunipun, meniku giginipun panjang-panjang. Mbok menawi telas saged njengking akan marwoto. Dikurepaken geret sukunipun sami kalian garu iki. Iya. Wong iki do tadi juleti. Aku jenenge coba jajal aku kepengin ndapruk. Dapuk. Dapuk kok dapruk lho. Garing dadi menak jiyo. Niko tete minak jiyo, niko minak gojing. Marwoto dayu nih. Munggu. Yon. Diapa kita kuih yang yung, yang yung. Minak jingga. Cicit cuit. Cering. Kamar mati minggato. Loh, cara minak jingga kulo. Iya, ini orang hati dicuit. Kulo apa jenisnya kaya? Pokoknya kita orang profesional loh. Ah, aku ngawet. Oh, weh, saya salah. Lah iya. Dayun. Dayun. Bapak netul jahe nak jahe datul jahe ko. Untul nguber iwa perawan ucul nguber joko. Rembuk masalah ratu mojo poit. Pahit. Ini minak jinggoy nyebutnya mojo puwe. Oh iya lah. Pencono ben. Wungu. Kecono ungu. Kecono ungu. Kok ben? Nah, grup ben ngono kang jenenge ungu. Ya bener, bener. Bener. Ben kan jenenge ungu. Ben ki warna-warna, ana keris patih, ana ungu, ana konterpen. Menak jinggo ngrayu kencana wungu, kencana wungune. Konterpen, Peter Pan. Sik ganti Noah kuwi lho. Peter Pan kok konterpen. Aril, wah penyanyi nar. Iya, Counter Pan ki kleru Peter Pan. Eh? Karo grup Sela Pitung On. Sela On Seven. Kencana wungu sigra temeka aning awang-awang. Ayo Nova. Kulit dat tok sanyal-nyal. Oe o carwe carwo. Iki dadi apa iki? Oh, kecatat wungu. Kecatat wungu, kencana wungu. Kencana wungu ya Kakang Guru Bisma ini ndang menak jingga. Ndok, kencana wungu ndok. Eh, kuwi dudu Lesmana ya. Lah, lagune menak jingga. Iya, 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 iya. Utawi dipun gantos kemawon, gantos casting kemawon. Apa? Bapak Marwoto langkung pantes datus menak jinggu. Lagi dayuni pun gari. Rupanya mau dele. Ganti posisi. Ciut. Jadu terketek kejemblem. Dia ceng dayun. Duh kok nyata. Gue rodorono tuh tadi ngaling-ngalingin. Aku rasa ngedobrak aku tadi di kasir weh. Wadi gue minggat dulu. Tukang kerek. Yung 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 yung. Siung jadu terketek kejemblem. Kulalu rai. Urung nandang aku. Urung udang yang semplak. Kura dibayar. Dayun. Kula lurae. Sawangan tiahayu Sri Supositi. Ingge. Pengiki senajang ngagem busono abu-abu ning cahyane katon manter.
Nova nang dhuwur soalnya kuwi anu bayangan ora nyoto. Oh ngoten. Oh oke. Okay. Niki pancen ngawang kok ya. Ames. Nah iya. Kencana wungu katon moncrot-moncrot pasuryanipun. Kok moncrot-moncrot ayo mencorong. Sing jenenge wong ayu kimpelah kimpelah mobolong mobolong moblong moblong. Ya omong ki rindih. Mobolong mobolong ya mung diajeng kencana wungu. Nika diajeng kencana wungu pantes cocok kalian diamput tinak jingga. Banget diamput tinak jingga pan. Diajeng karo diamput. Ora diajeng karo Sang Prabu. Sang Prabu lurae. Dipun cariyosaken menak jinggo gandrung. Kencana wungu. Nong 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 Titilono, titilono, bergetel kentang, titilono, bergetel kentang. Iki awake iki dikira gocek padahal ana ya dalang gamlane cangkem ana ya. Wonten, amin pun dalang jemblung. Nah, sekali tempo panjenengan mirsani dalang jemblung. Nek saiki istilahnya akapela. Akapela ini mbiyen dalang jemblung iringane cangkem. Jenenge dangcem. Dangcem. Iya cengken cengno wungu aku yen tansah kelingan marang selerup. Ketan atiku dayun. Iya aku dar kaya kue melayu neng duur piring. Iya aku ngunjuk kaya kue ngelangi sak jeru neng gelas. Iya pas adus. Aku ramelu. Nek dae adus. Aku terima dadi sabun. Yang pas wetenge loro sampean dadi lopo? Aku dadi desentri. Yang aku turu miring iwo kaya kowe ning kiwaku. Yang miring nengen kaya ning tengenku. Ape diring ke ngiwo medhep ke ngalor ge. Aja dhisik. Aja dipateni. Aku nggo sinau sesuk ujian ya. Kaya lampu. Kencana wungu wangsulan dalang impen. Inje kakang menak jingga. Wah kok Sri Kandi? Oh beda to? Rada alus ide. Oh, rada alus ide. Inje kakang menak jingga. Aduh ati kula rati kula rati. Masyaallah. Kowe ngethoprak dhewe wae kono. Bayarane ora cucuk, jantunge kumat ngene iki. Lah iki rombongan ya. Ya ora ngono ya nganggo antan-antan. Wah sing jenenge wong disebut presi, disebut karo katresnane iki. Totalitas kuwi mineral kuwi. Kuwi lah banyu total IQ. Merek. Merek ora itu. Yen sliramu nembung nganti tetes sing pangandikan. Atiku kaya dirujak polo. Atiku kaya dirujit rujit. Atiku kaya disambel goreng. Ora kuwi minak jingga apa durna jane. Kok suwe-suwe kaya durna ngono kowe. Nganggo ngono lho Kang. Nek durna kan rindik, nek sepite si minak jingga dawa cepet. Mboten kula anu ajeng taken. Mbok napa minak jingga niku saestu nggih pinunjul waja ngoten. Merongos ngono maksudmu. Nggih. Heeh. Megari gumantung sing dadi kok. Nek sing dadi tuwa blas ra ono untune. Nyokot ra iso isa. Lah jaman tesi Joko Umbaran kok napa? Nom-nomane ini lak Joko Umbaran ganteng wah kapruil di kecuk-kecuk kali kebo marceot niku martuwet nggih pas Joko pating cerongah ngoten niku urung wis urung bareng diajar karo ngucap karo bo marceot itu dadi ngoyo ngono disundang cangkeme ku entuk pipi sing cepat untune prol prajurite mati enam kuwi kecepatan untu kuwi nek bojone ayu-ayu wae ayu yengan anake angkat-angkat kuwi angkat buta angkat buta lah yalah yaudah angkat-angkat tuh kuy ooo jadi pokoknya anak yoga gawainnya angkat-angkat Trisna kuwis ora iso diampah meneh dia digandrung digandrung lurae aja ngongkon anakku kuwe engge aku kok tak perintah wong kuwe ora mbayar menak jinggo jatuh cinta sekali dengan kencana wungu nanging
Kencana Wungu ternyata gandrunge karo Damar Murub. Akhire dadi pelengkap penderita. Niku menak jinggo. Ayo Nduk dinyanyike, Nduk. Oh, lagu to iki tiba. Lagu. Warung ngetokke lagune dadak pamen menak jinggo. Oh, ndak jarane adera nyambut gawe. Lah iya. Nggih, menak jinggo. Iya, peye. Arek ngopo? Aku tau peyek tok kok ora areng. Suaramu ki apik ning luwih apik yen ora nyuwara. Diaturi kok aku rumangsa. Marwata kok nyuwara, keprok kowe pales. Kowe ngentut kowe ora bener kok aku ki. Pengen kok ngentut malah stereo. Oh, sorot. Sorot. Wow. Oke, ya. Oke. Siap, wis siap kok. Enggak usah bawa langsung kemawon. Okay. Yo. Nah, pelengkap penderita. Iki ben apa-apa. Iki ngopo ta le? Hah? Ora. Ora. Eh, jonggo yo sik ngene. Mbok nganu ngene-ngene timbangan iki ganggu kebelet to. Kuwi mbekmu iki tinggalan kono sik. Wong wancine nembang kok malah. Kok manuk cilik burung nguyuh. Nah arep nguyuh angel ya titip gareng wae. Lah terus ngopo? Carane pripun? Terus mbok kon kemu lho. Ora duyuhi raimu. Ampun ngaten. Nek gareng nganti diuyuhi terus pripun? Lho kuwi lho ngerti ngajeni wong. Bisa dikletak. Ayo, pelengkap penderita. Tuh. Yes. Sing seru, Bos. Lagu terbaru Satria Laras. Artikulasi ati kembang bisa ditambah citra mulir Saraswati wetan kulon lor gitu dadi saksi Ning samudra smara sumilir
asmoro. Wetan kulon lor kidul dadi saksi bareng dayung prau ning samudra asmoro sumiliri angin mamiri ngelus rambut sing wis dadi siji. Dianggap sebagai pelengkap penderita. Ora, kecewa, kecewa. Wong keloro-loro. Terus entek-entekane sing paling sair sing tak matke ya mburi dhewe wong asu mau. Kuwi lak wong nesu to muring-muring to. Wong tresna kuwi mesti nyebut kuwi asu cinta padamu aku. Oh, kok cinta karo asu. Panganan dhewe kuwi. Kowe njaluk ora? Ora. Surasane lagu niki suarane Wirasoro binareng lawan kanal ora ora paji. Oh wis menyuro ki arep menyuro wisan iki. Wis menyuro ajake. Heeh. Niku lagune wau. Karyane Bututi ora usah komentar lho. Kenapa Satrio Laras niki wau iki? Nggih. Satrio Laras dengan judul Pelengkap Penderita. Niki wonten lagu Mali sing edap-edapi. Napa, Mas? Tondo Persatuan lan Kesatuan. Lagune lagu Sunda. Nggih. Dinyanyike sinden Jawa, iringane gamelan Bali. Weh, waduh. Jenenge Renggong Buyut. Weh. Ayo, Ci. Iki. Iki kencini wingi berarti kenci. Ayo, Ci. Jangan tek, Ci. Bocah iki sing menarik guru irunge tok. Sopo? Iki. Makasih, Pak De. Oh, irung kok kaya klepon. Aku ngantuk mau poyok ya ket mau. Wis ora gagas ya, Nok. Metin bareng. Metin Tulungagung iki. Oh. Badhe rampung kuliah iki, Nduk iki. Alhamdulillah. S1. Wis rampung. S1 nek Mbak Nur mau wis mlebu nggon S2. Nek Nova malah wis lulus sarjana. Sarjana. Sasi apa ya wingi wis sudahmu, Pak? Memer. Lucy ini malah wis meteng terus. Oke. Okay. Lagune Renggong Buyut. Ayo. Buka jedor. Buka jedor yo ngerti-ngerti yo iki lho jan. Mula ora ngerti niku. Nek buka jedor piye terusan? Kok arek kapalan opo piye? Iki pungkasane ketoprak siswa budaya yang ngono kuwi. Mas Tejo kuwi Mas Tejo. Hah? Mas Tejo niku saniki sawek anu ajeng mundut gamelan piye. Amin. Amin. Kowe lagi tuh semangat-semangate
nggone apa? Lah kok niki Mas Tejo gamelan iki dituku wong Mas Entus lagi butuh duit tok. Nggih. Arep go nyalon meneh. Tesik sasi sesuk to tesik. Atase dangu. Cek to 18. Nggih. 2018. Anu lah mau rezeki mengke sing ngurusi Gusti Allah mawon. Sing penting kula ikhtiar. Ulang tahunnya lho kapan iku selawi sesuk? Ulang tahun iki sepi sepen. Nanggapi malah selo Sela on 7. Weh. Mangke kali expo terus wayangan mawon kula disumbang kalian Marsekal Pak Bambang Sulistiono niku mantan Basarnas. Basarnas. Nggih. Niku nggih iso dalang niku. Nggih, Leres. Jane arep nanggap Iwan Fales ning duwite ra nyandak. Ampun sing Fales nanggap ya Iwan sing ora Fales dadi rada murah nek Fales malah larang. Mungkin Agustusan pas nggih, pas mangke njenengan pas nganggur-nganggur. Sip. Nggih. Ayo niki gamelanipun ngangge gamelan Pondok Pesantren Nurul Huda. Abah Sarip. Sragen. Sragen. Gondang Sragen. Wayangipun nggih lawas-lawas. Ning mung kari sithik nggih niki disuluri ingkang ingkang anyir-anyir. Pindah mulan. Ya, monggo suci. Nggih, Pak. Disambut selamat ulang tahun SMK PGRI 2 Ponorogo. Monggo. Iya. Selamat ulang tahun untuk SMK. Sing rada kemenyek ngene lho, ora. SMK. Ora biasa to begini. Ora dadi gawe-gawe ngono lho. Kenes. Lambene diencas-encas saking. Ngoten. Ayo. Selamat ulang tahun untuk SMK PGRI 2 Ponorogo. Semoga semoga kami sosolen. Semoga semakin maju, jaya dan astagfirullah penampakan. Kowe ngomong kok irungmu plontas-plontus. Nyapa to? Sing cetok. Nggih. Semoga semakin maju jaya. Oh pasti. Untuk siswanya yang lulusan sini kan baru 8 mencapai 80% itu sudah sangat luar biasa. Tahun depan bisa 90%. Amin. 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 Ya. Wes siap? Siap. Pak Mbah Pir dipun caosi lagu menika. Ayo omong Mbah Pir. Monggo Mbah Pir. Sugeng midhangetaken. Lagu Renggong Buyut menika. Wah, nek ngono ki suci ketok ayu banget. Makasih. Sadirana. Leriken dodolan. Sopo wae lah, Ci? Ya penting pokoknya bisa menghasilkan dan halal ya, Ci. Oh nggih, makasih nggih. Wira usaha mau yo tak tuku dagangane blangkon telu. Blotter blangkon. Iya dong, saya kan kreatif. Sing kreatif ngono kuwi. Ah ya, kok dodol notasi-notasi barang. Ayo Nger, sing apik. Ya. Ngono. Nah iya. Oke, yo. Arenggong buyut. Yo.
ayo Mbak Gito Sambi sugeng kumon abdi gawe gamelan. Saire mas kelingan sing ora-ora nop sewo lagi riwayatmu dulu kowe iki nek ketaton atine kok malah cerdas to kowe kok biasane nek wong kepepet niku cerdas pripun saire sae pripun Kang Gareng sae niku meniki wolak intine mengupas 4 pilar jane nggih leres nggih 4 pilar niku Pancasila Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika dan NKRI. Nggih, saire sing gawe sing ngendang Jaipong niku. Weh. Walah lah. Riyen sing nyanyi senes niku, riyen to menika dek rumuhun. Riwayatmu dulu. Aku ora krungu aku. Kaceke sing nyanyi ki Dina kae biyen ya. Heeh. Ya, Dina Mariana. Dina Mariana. Jenenge diumpetke kok malah disebut. Aku kuwi ya aku kuwi wonge cobloko kok apa ana. Apa none kok. Jaman. Piyambake saniki sampun masuk ke dalam ahli kebahagiaan. Amin.
wong yen kecewa kok rumah saku omongane kok enak. Sing jenenge pring wulung dilincipi reng. Apa kuwi? Nadan urung wis ngicipi. Cangkemmu. Suarane. Kok kaya weru-weru wae lho. Kira-kira kok. Lah lek arep ora piye wong kono delikan kok. Ngawur ning pas. Prediksi ning jelas kok. Iki lagu iki apik ngemu pisu pitutur. Ngemu pitutur. Ngemu pisutur jare. Ah, dadi Indonesia tidak bisa lepas dari empat pilar. Jangan sampai dugreh-ugreh dengan ideologi lain. Iki mau nyanyi karo maca ya apike kaya ngono ya. Alah mbok. Apa meneh nek wis ora nganggo buku. Aku tahu karo suci iki disambi maca wae ya enak ora coba. Nyanyimu ku lho mbok ambi maca ngono kok ya enak suci iki. Aku ki malah disambi rajang-rajang Brambang. Terus nangis. Brambang itu tuwa-tuwa. Sinden yang satu ini lagi meniti karier dalam bidang pendidikan. Oh. Enggak Mbak Nur jajal ngadega dialog karo biayi loro kuwi Nur Lela Nening noe Yup. Dilakone basio becak iki. Sugeng dalu Mbak Nur. Wah, Pak De Marwoto. Yo, sugeng dalu. Suarane apik, piyayine ayu, alus, kadek isih S2 meneh. Menuntut S2. Wis. Menuntut apa? Menuntut ilmu. Ilmu kok dituntut ki apa kesalahane apa? Mudiar salahe apa? Ya sakarepe kono. Nek dipikir dhek jangan sampai ikut mengarungi samudra. Samudra kok dikarungi njur kepiye? Wong karung kuwi nggo beras kok. Dhek ora ngerti etimologi bahasa ora ngerti. Ah, ora ngerti kowe. Ngertine iki dina bahasa. Mas Gareng, dina bahasa itu definisinya apa? Oh, iki iki kudu ngerti. Aku soalnya baru dengar. Iki urusane wong lanang ing basa. Kowe lagi S loro. Eki wis S papat ya. Oh. Urung tekan ku ingko nek SP. Oh, jadi nanti kalau saya sudah S4 jadi baru tahu. Aki ngerti sing dini dina. Mulat muru sangare juni. Aku apa sebabe kok milih dina? Apa? Sebabe napa Pak D? Kuat, anti selip. Apa kuwi kok dina? Trek dina. Oh, alah ya Allah. Marai Padang. Iya. Kayak dinar. Mu dinamu. Oh, mulane atine padhang anger nyebut. Banur. Dalem. Durung entuk perintah kon nembang apa? Takon. Oh, nggih. Dos pundi Mas Entus? Apa? Oh. Mas. Menapa kati wisaya indriyakso sosro Marwoto. Oh, budakku lari. Kakak berani. Ora grupe kaya ngene. Mbak Nur badhe ngersakaken nembang menapa. Nyanyi kaya loro ning loro. Kuwi dicareni badhe ngersakaken menapa? Heeh. Wangsulan. Kula ngersakaken panjenengan. Oh, blae. Oh, boten tepat to, Pak. Oh, blae. Totok mic. Ora arane. Ngrasakaken panjenengane iki ya ora ning panggung, ning dalan anyar ngemis karo sapa? Kok iso ngemis karo sapa? Ngemis matamu kuwi, Mas. Loh, ngemis ki werna-werna kok. Ana ngemis secara materi, duit, ngemis katresnan ono. Aku bukan pengemis cinta. Lagune Leo Aldi kuwi. Niku lagune Plus. Wah, saya tenanangan. Epit. Lagune Waljinah kuwi ra. Ki nembang apa ki? Apa? Nggih, wau kan sampun irama Sunda. Sekarang beralih ke langgam Jawa mawon. Ha iki. Tekan larane ing lara. Nah,
kuwi sing paling cocok itu ya. Ora kaya yen dipangan marwoto. Nyantol kabeh. Yen luntur wenteram. Nene. Wenteram. Padeng ne. Ki bangsa lah. Luntur. Moh. Ayo. Terus pundi, Pak? Oh, setia. Apa pamit mulih? Pamit mulih. Urung aja pamit mulih, urung dibayar ya pamit mulih. Iki piye to? Ngimpi mawon. Oh, ngimpi. Ngimpi biaran semen Satria Laras jadi oh, jos. Oh, klik. Dijogeti gareng. Tenan. Sing jogeti ki sapa? Dipun bawani rumiyin nggih, Dik. Oh, bawa. Iki nek ora dibawani ya kurang manis. Panjalukku, Dik. Panjalukku, Dik. Suarane pono sing madani ora enak. Ya ning apa ana sing ngungkuli? Ana sing ngungkuli. Ana. Ayo kae. Ya goyangane tok sing kalah. Goyang yo. Sing terakhir Mbak Lucy. Mau tautan. Hangelangut. Bebasan tanpa kuping ki ngeres sinden ki nek laris titikane gampang napa Pak Di ora diwiru jari mergo ora sempat omongane Mas Entus ora enak swara kok ngeresi kaya pasir wedi kok kali po nah nangis aku krungu kuwi tembang semono kae iki intine ming siji apa napa Pak De saya perlu status ngono tok mi berngiteri aku ra melu-melu aku jaga tujune ora ana sing nguruh raiku ya. Ngulandoro. Ekspresine. Kaya kaya sar tekan terminal digas. Cengkok e kasi. Kuno. Burung. Sengaja. Sapa? Wonten S2 wonten Fakultas Napa Di? Terus pundi Mas Entus? Ya gaga Sunda. Nggih, anu mendhet S2 wonten jurusan apa? Wonten bidang musik Mas Entus, penciptaan musik. Oh nggih. Dados mengke karyanipun damel karyanya tugas akhir membuat karya tentang musik dan itu nanti membiayakan perlu biaya yang sangat banyak. Wow. Apakah Mas Entus tanya-tanya mau membantu? Sasmito iki, Sasmito iki. Gelar yang gulung. Sesaget-saget wong napa malih kok panjenengan. Nggih. Mahasiswi lintunipun menawi nyuwun bantuan iki kula bantu. Neng ya kuwi. Ayo kuwi mahasiswi liyane iki dibantu. Dina dibantu pinten karo jaman niku Dina? Dina? Dina kula ning ngendi Pak De? Dina ikin.
Oh. Oke, okay, lho, kayak sing ngomong kayak lho. Diunggahi. Kowe wingi S1 IP-ne piro to, Nak? Yes, S1 IP-ne piro? 3,85. Wah, berarti wis kumlau. Ya jelas. IP takon Pak D. Lah pripun? Matematika 3,9. Wingi IP kowe tak gandeng dhewe sikat tok, Yan. Apa kuwi? Lah piye, Pak D? Adine bojone ki lho dulu IP. Wah, mabuk kuwi ta iki. Mabuk tresno. Mabuk tresno karo sapa? Sak ketekele. Sejarah cintane kelam kok. Sewaten mbangane ra ono kegiatan. Katungkul ngumbar kegesan. Niku gendere sae ngendange sae ngrebabe yo apik. Sing dilem kok pengedar pengebab apa sing nyanyi sing dilem. Niku kok kejawi nyanyi piyambake terampil dengan segala sesuatu. Sing apik. Kula dongake mugi-mugi lancar S2-nipun. Amin. Amin. Kok ora dongake muga-muga ndang entuk bojo. Kuwi engko. Kalebet menika monggo. Oh iya. Nggih, wong menika hak prerogatif beliau. Wah, arep resafel saja. Sak temaki nowo Negus. Oh, sing deng mau pengedang sudo to? Nggih. Sing damel syair renggong buyut wau. Iya. Aja kapruk. Aja ngeling-eling akeh. Piye, Gung? Aku ngene ngiroke sapa persis. Eh, nek ngebotke jarek iki ora tekan mburi ambune ra enak obat bet wae. Sampeyan kok ngene Pak De, sampeyan kok ngloke jarek kuwi ambune ra enak. Sampeyan mambengi ketemu aku melu Pak Mantep nganggo beskap iki lho. Kok bengi iki yo ora ganti. Ayo. Sopo? Mambengi. Aku jenenge konsisten. Mambengi nganggo iki saiki nganggo iki. Wonge konsisten lair yo batine, rupaku ala tumindakku yo ala. Pas. Kowe ora konsisten, kere. Oh, glo omongan iki. Apa rek? Kere. Ah, iki sing bener yo kere kuwi nang. Oh, dalun dere Pak Pade mantep. Ah, guru panjenengan. Nerekaken. Nggih, syukur, syukur. Supados S2 nipun saged lancar. Dere ndedonga. Neng kula niki wong mayange wis arang-arang. Wah, iki anu le, anu iki Pak terus diringi lalor mengeng. Wong panjenengan iku kan nggih bupati to, Pak. Eh, iku ora ana bupati. Ora ana bupati. Ora pareng mantep. Ayo, liyane kuwi. Rumangsamu bupati iki gaji mung 6.320.000. Nek gaji honor lain kuwi sesasi ya sekitar 22 juta. Kuwi wis dikeki rakyate lho. Tenan. Anek bupati iki bayar akeh nek ora dalang, mergo bupati bayar sithik terus dadi dalang wong diteu ka dalange kok. Aku ngerti masalah akuntansi iki sine kelaku. Menek asem. Nggih, monggo. Nggih. Digarap jazz nggih. Monggo. Yuk. Nggih. Renggong buyut apa jenis? Puji syukur pada Tuhan. Suarane ora pas karo gamelan terus abah sing benak kok ketok piye ngono. Aja dikomentari. Meneng. Wis ben ae. Seneng nek ana wong susah. Sifat yang iblis. Tenang mawon, mungkin lah sekedap melihat ten sing nambal to. Mati satu tumbuh dua. Yo akeh jane ning. Aku usah mok ah. Opo iyo? Wis maloro maneh. Aku wis tuwa soalnya. Nggih, kene nggih pun. Putut iki kekamban cangkem yo mone iki. Ora isin karo anake iki. Yo. Mana arep-arepan kene bar mayang. Ini bar mayang yo aku ming meneng kok. Mung ndelokke solah-solahe. Yo muga-muga entuk sing luwih enom, entuk sing. Amin. Yo. Nanti.
burung. Biolane jos. Subuh ki nang kene jam piro ya? 8. Jam 8 nang Amerika. Ayo Nur. Sripang, sripit. Sinder penerusé niki. Sinpit. Sinder putuku. Sing ganteng kuwi. Gareng kok, direspon gareng, apa yang gareng, enak, joget gareng. Si suci mbok yo senggak ngono lho. Ora kuso omongan dhewe rembugan iki kok pulsane kari pira ngono kuwi. Senggak onduk. Nduk, senggak onduk. Nduk suci, nduk Nova. Yo ono senior lagi. Ya bule. Layak ya Nur. Satria Laras mendapatkan gelar The Best of Karawitan from Indonesia tahun 2007. Luar okay. Biasa. Nggih. Okay. Mm. Pancen kula nggih ngakoni bah, aransemennya luar biasa. Zaman dan, 2007 iki kowe urung melu. Oh, nggih dereng. Wajib. Plontok-plontok kae. Pancen rikala taun semono Mas terus ki kaku. Kaku. Itu pengakuan kuwi. Penghargaan. Penghargaan. Gitu anu. The best perform of Shadow Puppet Indonesia. Wah. Dalang terbaik 2007. Saploke kuwi terus tidak boleh ikut festival lagi. Karena ya wis mesti menang ya. Nah, aturannya memang begitu. Bukan aturane, konvensine ngono kuwi. Aku ya rumangsa. Aturan karo konvensi. Saya tua saiki saku festivale nek kon festival payu wae lah. Sidik-sidik kena kanggo gawe tambah-tambah. Dadi bupati ki ya wektune wis ora enek, ora iso dolan, ora iso nang ndi-ndi.
ngantor. Lah, Kang Gareng lan Mas Marwoto Nur. Iki ne ana tanggapan koyo ngene iki asline yo nggo wisata. Menghibur diri karo golek sandang badhok kuwi mau. Nggih, Pak Di. Matur nuwun dumateng Mbah Pir ingkang sampun maringi rejeki. Ternyata yo dadi bupati yo ono wegahe ya. Oh, wegah aku ngedateke bupati Blambangan lunga-lunga. Wis lho di mau kelakon duwe. Ayo aku Mas Dili tok. Dhewe mau ngernet aku. Saka so, lemangsane gini kula teng kantor yo kangen gamelan, kangen wayang. Ora kangen Nur. Yo sosok kangen. Kangen yo tak WA sawek nopo Dinda ngono. Pasti saya kok hubungan ibu. Nggih. Menjaga silaturahim. Nggih. Dengan baik. Jodoh bisa hilang tapi silaturahim jangan sampai putus. Oh iya. Kulo kalian mantan-mantan bojo-bojo kulo ngono ya tesih sae-sae. Karo Kamti ya ya sik nyambung ya Mas. Sih. Kamti sindene Pak Joko kae. Sih. Koleksine kathah mentobah jenengan niku. Karangku nek wong wedok rada boros kok dek iki. Oh nggih to. Heeh. Oh. Risikone wong ganteng. Lah nggih. Marwoto sing mrongos ngono kuwi. Lah nggih ngentek pepung. Iya wong wedok, wong wedok sing karo Marwoto ya apes kuwi mau. Lah nggih. Apes kuwi pun kecakro untune lho. Ora ora yen apese ora gripes yen entuk iki. Oh heeh. Kula nggih matur nuwun sanget dan memuji dengan Pak Marwoto. Napa sudah ada generasi penerusé sing melu nglawak. Ih apike. Sip. Nah, anak kula terus teng SMKI mengga jeng kula lebokke teng Institut Seni Indonesia jurusan pedalangan. Wedok tapi. Sing karo mbok ndi? Ya Ratmi kuwi mau sing sindane Pak Joko kuwi mau lho. Kamti kok Ratmi. Oh, anak kula kathah sangat. Malah apik. Nek lebaran iku dong nglumpuk baris kaya tentara niku. Ayo Nur. Bukan joget woy. Karti siap, eh kok Mbak Lucy siap-siap. Karti terus. Apresiasi yang tinggi untuk kamu Nur, bangga nilai-nilaimu yang apik-apik tenang. Lha takon jam 12 bengi ya, bah, niki pripun? Ya. Oh nggih,
Ngapunten nggih, Mbah, nek kula sering telepon jenengan. Soale kula kathah penelitian garapan tentang wayang paklirane panjenengan. Termasuk iringan. Ora apa-apa. Modusmu kuwi iki tentang kuliah kok modus. Modus gembel wong. Waduh. Pinarak Lengganur. Nggih. Besok nek kowe wis dadi dosen kowe wis kenal aku. Oh, tasih, Mbah. Nggih. Aja lali sumber, nggih to? Ya, sumber apa? Sumber bencana. Cobi balusi, isi pelok barang jalugi kelinci ucul. Eh, Gus, ayo sekarang Mbak Lucy, ayo Gus. Mangga mangga, oh Mbak Lucy, yes, aturan minggah wonten ing panggung. Oh iya. Yeah. Maring panglipur para pamirsa mugi berkah. Allahumma amin. Enta yo eta to penapa gelar apa. Sugeng enjang Mas Entus. Sugeng enjang. Wonten kentunan lagu saking kanca-kanca rapi Kabupaten Ponorogo. Pawing ingkang ndherekaken panjenengan wiwit sonten. Kula nggih ketua rapi Kabupaten. Inggih leres. Niki kanca-kanca samping ngrasakaken gelang alit. Oh, gelang alit. Dikentone dumateng keluarga besar saking STM PGRI Ponorogo, Bapak Ibu Guru. Mugi yes. Sugeng midhangetaken. Ugi sambi sinambi layeh-layeh kering ngantuk sedaya. Ngaten Abah. Nggih. Piye kanca-kanca dipangestu ni anakku si Jana. Ya aku lagi gawe wayang Kidang Kencanen. Kuwi biyen putrane Habib berapa itu? Nggih. Ana dalang putri saka Kraton Yoga jenenge Nyai Kidang Kencana. Mulane wayange cilik-cilik. Kuwi wah, ben semangat pokoknya wayang dadi tak gelar anakku kondalang. Eh putuku sing apa? Gender penerus kaya penerus dalang kae si Kiki. Ya. Aja kuwatir, sing penting bae si payu bae kowe terus nggih nganti S2 nggih. Iku adine ya wayang goleke ya top tenanan. Ya. Monggo. Nggih. Mbak Maya. Langsung napa mawi bawa? Langsung mawon. Nggih, wedi lek dhewe. Kula tak joget nggih. Oh nggih, monggo Mas. Egong. Dijogeti. Nah, iki pokoke ya. Wis suwe ora metu iki. Ya. Aku saiki arang-arang ning Jawa Timur. Lah wonten apa? Mergane wis ora duwe bojo Jawa Timur. Allah, lah riyen kagungan apa? Lho, lah sik juragan taksi e piye kabare? Sae, sae. Tesi anu kok, tesi napa, tesi silaturahmi. Tasi. Oh, alhamdulillah. Bibar kemoterapi riyen niku nggih panjang. Oh. Saniki iki dadi rondo melih. Sejare lho. Garwane wonten pinten to, Mas? Mas Tejo kae. Garwane wonten pinten to, Mas? Ah, dadi 16. Oh, 16. Wah, jan. Takon bojo iki ngopo? Lho, lah ngene jenengan kan ngenalaken to bojone Jawa Timur. Tapi ya pokoknya pengen jadi korban berikutnya apa piye? Mboten mboten mboten. Riyen niku Mbak, jaman kula dereng dados bupatos. Nggih nggih. Masalah lo guyon. Masalah lo. Oke. Gendange sampun siap, Sumadyo. Jane nek kowe kelinci sing gendang sapa? Nah, Mas Arbanto nek arep nguyuh monggo. Ampun. Oh iya. Aku rotine go meneh. Ngelih banget aku jan. Oh, garap joget iki ya. Ya, oke. Okay. Sip, gelang alit monggo Mbak Lucy. Yes. Nggih.
Sing dene balik mrono, Ci. Medun, Ci.